Jamane semono terus tunggap pitung ketiko neng pinggireng pengawan saben saben temung tansah keli janji kang suci ing lair terus ing ati sanatian kaya ngopo manungso mung bisa rekon lanjong termo melampaui neng pinggireng pengawan wayasone dan soyo keli sak termo melampaui
setyo ning tenis liramu. Eleng-eleng jamane semono wis tunggap iku ketika tansah kelingan wong prasetyo ing janji kang suci ing lair terus ing ati sanatian kaya termo melampaui.